Sumantri ngenger. Ing pertapan Jatisrana ana pandhita aran Begawan Suwandagani. Begawan Suwandagani duweni anak loro lanang kabeh. Jenenge Bambang Sumantri lan Raden Sukrasana. Bambang Sumantri duweni wujud satriya sing bagus. Nanging Raden Sukrasana duweni wujud sing gilani. Bambang Sumantri wis dewasa. Begawan Suwandagani ngomong karo Bambang Sumantri dikon menyang ning negara Maespati. Nanging Raden Sukrasana ya pengen melu ning negara Maespati. Bambang Sumantri ngereh-ngereh adine ngasik turu. Sakwise adine turu, Bambang Sumantri langsung mangkat ning negara Maespati. Tekan negara Maespati, Prabu Arjuna Sasrabahu lagi ngrembug bab sayembara Dewi Citrawati. Sumantri nyaguhi sayembara iku banjur mangkat ning negara Magadha. Tekan negara Magadha, Sumantri menang sayembara. Sumantri dadi umuk lan kemaki. Sumantri ngirim surat panantang kanggo Prabu Arjuna Sasrabahu. Wong loro kuwi mau perang rame ngasih pirang-pirang dina. Sumantri kalah. Sumantri banjur lunga. Sumantri ketemu adine sing lagi nyusul lungane. Raden Sukrasana dijak Sumantri ning negara Maespati. Nanging Raden Sukrasana isin karo rupane. Raden Sukrasana banjur ndelik ning taman. Dewi Citrawati sing lagi ning taman jerit-jerit amarga weruh buta sing gilani ning taman. Bambang Sumantri nesu-nesu marang adine amarga wis medeni Dewi Citrawati. Panah ning tangane Sumantri mrucut lan ngenengi dadane Raden Sukrasana. Ngasi Raden Sukrasana mati. Sumantri sedih, nanging kabeh kuwi mau wis kebacut. Tresna marang adine wis ilang amarga sak pangkat lan derajat. Watake ala seneng nyidari janji. Besok patine Sumantri dikemah-kemah karo Prabu Rahwana Ratu Buta saka Ngalangka Direja.